Pamitan kantor Pak Kombes Haji Sunardi. Boleh monggo boleh. Wis pokoke siap kemana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke siap ngider. Ya, siap-siap. Bismillah ya Allah, luhur banget. Ben ngabeh roto nggih ta, mlebet wontene dokumentasi dari kanca-kanca Dana Production. Oke. Okay. Ya, wah jan. Saatnya. Jan-jane kowene. Going aja.
14 ke Mas. Iki ora nganggo DP-DP sik ngono ora. Tenang saja ya. Masukin Mbak Ki. Janjane kowe ning
Mas Bagus. Ayo Mas Bagus. Kamu di Pak. Oke. Okay. Oh,
baru Mbak Eva, aku baru mengenal wajahnya Pak Eng, ngerasane lagu Botil. Yang adil toh Dede. Ini apa malah niki Pak? Oh gantian. Pak Din lagunya apa? Requestnya apa Bu E? Tipe. Mas Adin, jangan malu-malu Mas Adin. Kagem Pak Timbul, Pak Sukir ki mlumpuk ning kene kabeh. Aduh. Monggo Pak Yohanes, wilujeng siang Pak Yohanes. Masuk TV Pak Yohanes. Monggo Pak Timbul. Yang nyepeng wonten ampung raos dadipun. Yo yo yo. Bose buah. Yeah.
Sugeng niki sing dereng absen sinten niki? Pakde Sugeng sehat, Pakde. Pakde Timbul. Nggih. Pak Timbul Adi Prayitno. Nggih. Pak Yatino, Pak Gus komplit nggih. Pak Samlawi, Mas Bokel. Menika Pak Pakde Timbul menika Pak. Pak Rudi. Niki Pakde. Pakde Paino nggih. Komplit menika Pak. Pak Dalijan. Pak Dalijan kumpul sedaya nggih. Asik dereng gak sah sintung lho Pakde. Pakde absen riyen. Tak hitung bareng lho. Tak simpan online. Wong tuamu
Baju Sarmin.
kelingan Mas Parti edanan perawan ibarate podo gayo lintang. Hai, hey. Mas Bugel, gue pangarsanipun PPAP mangke ngersake lagune Cidro. Oh, bablasnya Mas. Siap. Aku okay. Kene ketemu Mbak Parni iki lho. Dadak maringi barang aku. Ora maringi mbok enteni kok. Aja kaya ngono kuwi seduluran iki aja ora perkara dhuwit. Mergane kancane pirang-pirang iki lho. Iya. Masuk, monggo. Apa Rek?